Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Ar-Rahmani kang welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Ar-Rahimi kang welas asih ing dalem akhirat belaka. Kula ngendika sapa asaihu Syekh Al-Imamu kang dadi imam. Al-Alimu kang alim. Al-Alamatu kang banget alime. Rupane Syamsudini alam lakope Syamsudini rupane Abu Abdillah alam kunyahe Abu Abdillah rupane Abu Abdillah Abu Abdillahi alam kunyahe Abu Abdillah rupane Muhammadun alam asmane Kiai Muhammad Ibnu Qasimin kang dadi putrane Kiai Qasim As-Syafi'iyu kang bangsa madhab Syafi'i ta'ammadahu muga-muga maratane ing Syekh sapa wawahu Gusti Allah bi rahmatihi kelawan rahmate Allah al-Amina mugi-mugi nyumbadane panjenengan ing donga kula waridhawanihi lan karidhawane Allah. Alhamdu utawi sekabehane puji lillahi kagungane Gusti Allah tabarukan karana ngalaf berkah bifathi tigom hatil kitabi kelawan fathane kitab al-an fat kelawan fatihahi kitab an-naha li an-naha karana setuhune hamdalah ibtidakul li amri iku ibtidau kulli amrin kautane saben-saben perkara dibalin kang duweni tingkah bagus wahatimatukuli doa lan kuli doain lan pungkasane saben-saben donga mujabin kang den sumbadane wa akhiru dang wal mu'minina wa akhiru dawal mu'minina lan akhire donga pira-pira wong mukmin fil jannati ing dalem swarga waris wa sawabi rupane dari sawabi desa Ganjaran. Dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih, yang maha penyayang berkata, Syekh yang menjadi imam, yang alim, yang sangat alim, yakni Syamsudini, Abu Abdillah Muhammad bin Qasim bermadzhab Syafi'i mudah-mudahan meratakan kepadanya Allah dengan rahmatnya. Semoga Allah mengabulkan doa kami dan dengan keridhoannya.
pahala puji milik Allah karena mengharap berkah dengan Fatihah kitab Al-Qur'an, karena sesungguhnya hamdalah permulaan setiap perkara dengan yang bernilai baik dan pemungkas setiap doa yang diterima, dan akhir doa orang-orang mukmin di surga tempat pahala. Mom.